Enek jine. Dong kenceng apa iki? Enek tikuse. Anu ini lho, triplek sing nggon factory. Kemungkinan iya. Kurang kedekan iki. Wah, konten geden lho misalnya. Konten geden. Artisnya dionekne lho. Iya. Umpan iki kok. Artisnya bener artis. Ganti radiator. Tapi ngono kene gak nglupuhno ora. Sorry kan. Ora. Ya. Sok. Lah, iki arep ditekne kok lek muni. Lah anyar kok cecetane. Balik. Pas ini, harus bener kasar ini iki. Nek wedi dobine halus. Kira-kira ini ya. Oh. Setahun nah. Aduh lho, sekarang ya. Yo. Jane Apa ngajel karpet karpet. Karpet anak kae. Iya. Apa kedus? Ngajel apa kedus apa? Oh, Sangu. sangu deh. Ki masa yo dulu ya katanya. Sampai kayak saya beri. Oh, beri. Jalur normal. Ya, tak lantik. Iki Iki diawas nek, Dek. Iki berapa? Delok nek ora kae. Iki gagal dengan iki lho. Sensor kelihatan mundur apa itu ya? Sensor apa? Mundur. Ah. Hop. Iki dak sikune maksudnya, Pak. Kungkungan. Kungkung. Oh, anune bekungkung. PDP lek mepet kungkung. Heeh. Yo, delok nek apa ora? Enggak usah, yo. Langsung. Ore panggah. Nyangit ya kok. Nyangit tinggal jelas.
bener. Rumahnya ke kono. Oke. Wombo. Karena kadang lagi. Mbok nek arep. Ora sampe tidakne lek arep gandeng-gandeng ning ngono. Lah cepat. Utune gandeng nih. Mari jajah pancet. Oh. Lab ya? Lab mahal. Streaming. Dirumpan orang. Dirumpan orang. Dirumpan. Enek jine. Dong kenceng apa iki? Enek tikuse. Anu ini lho, triplek iki, Triplek sing nggon factory. kemungkinan iya. Kurang Kedekan iki. Oh. Saya ora masuk pon. Iya, kurang. Obang kan ini yo mek anu. Oh, do CLA. Ini yo ngono. Rek. Jero nonton. Kenen
iki mek foto to. Anu nek karo CLA. Angkone speaker iki. Nah, iya to. Sing kan sudah. Ya. Iki apa sing ngono. Asuransi loro.